wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaina taqarruban ilallah. Ilahi anta maqsudi wa rinduka madrubi. Tabarukan wa tawassulan ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tuma hadrati azwajihi wa auladi wa ahli baiti wa ikhwanihi minal anbiya wa syuhada wa salihin wa sahabati wa tabi'in wal ulama wal musanifin wal qurra wal muhadisin wa jami'il malaikatil muqarrabin wa bil khusus sultanil awliya asyhadu qudir al jilani radhiyallahu an wa awliya itisil jawiyah wa bil khusus rasulun kutus as-sayyid ja'far sadiq wa sunan murya radin masyid wa sunan qari jogo radin syed wa awliya iwa ulama ihadil qariya wa nakhusu khususan radibah panggung wa nakhusu khususan ila hadudi al-alim al-fadil Syekh Muhammad Nawawi al-Muqan Syekh Abdullah bin Hussein bin Tahir Muhammad Syekh Ba'alawi Qaddasallahu asarahum wa nawarat hadda wa'anda ala barakatihim umma ila jami' al-kubur minal muslimina wal muslimat minal mu'minina wal mu'minat min masyarik al-ardi maghribi al-bari al-bari khususan aba'ana wa ummatina wa jadadana wa jadadina wa lima syaykhina wa lima radhi anhum wa sababihim wa nakhussu khususan ila ruhi abi al-has mas'ud irsyad ummi hajjah umaydah binti jamiradi bah irsyad bah munijah ba'di salati bah salah ibu ruqayah bah summa masijan bah biaji rif'an balik gaji ma'ruf irsyad ibadah zubaydah irsyad Abaji Wahyuda Ba Arifin Luqman Ibu Dimas Minah Haji Mahmud Haji Muhyiddin Haji Salamah Ma'ruf Haji Mar Asnawi Haji Sulifah Haji Ali Fikri Wa ila arwahil waqifin wal mutasaddiqin fi ma'had Raudhatul Muta'allimin fi Masjid Kaujan Wa barallahu nurbahum masadra ayyubah maja'ani jannatan mahlum syai'un ilahumul fatiha A'udhu billahi minash shaytanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanirrahim Maliki yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Rabbighfirli wa liwalidayya wa lilmu'minina amin Qala al-musannifu rahimahullah تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين قوله وَأَمَّا فِي الْمَعْشَرَاتِ فَيُشْتَرَطُ أَلَّا يَتَمَيَّزَ النَّاطُورُ وَالْآكَارُ وَهُوَ الْفَلَّاحُ وَالْعُمَّالُ وَالْمَلْقُهُ وَاللَّقَّاتُ وَالنَّهْرُ وَالْجَرَيْنُ وَالْبَذْرُ وَأَمَّا فِي الْمَعْشَرَاتِ أَنَا بُنْ إِكُ إِنْ دَلَمْ Bondo kang di bagi sepro sepuluh di zakati sepro sepuluh wa amma fil ma'syarati anapun iku ing dalem bondo kang di zakati sepro sepuluh contohnya kan kaya sawah panen ya iku ana kalane istilahnya 10% ya 10% Fa yustarotu mongko iku di
syaratake Allah ya tamayaza ingin ta ora dadi beda apa annaturu apa tukang garap wal akarulan tukang tuku sawah pemilik sing tukang garap karo sing duweni wa walan yautawi natur karo akal alfalahu iku petani wal ummalu lan wong kang pekerja umal pekerja dadi carane ana sing duweni sawah ana sing pekerjane wal malqahu lan tukang ngelakeake tukang lakeake tegese wong sing gawene nemokno antarane kewan lanang ring kewan wedok ya iku kan butuh ditemokno kanggo mengembangbiakkan peternakannya niki mulkeh kados iki kula mimas wong sing mulqihi ya. Wong sing bener mulkeh lakoha terus digawe fiil fa'ile ya. Muf'ilun wong sing ngelakeake sebab nara ditemokno antarane kewan lanang ring kewan wedok engko gak iso berkembang gak iso malah dadi akih ya mangkane butuh iki kanggo perkembangan diitung zakate walaqatu lan wong kang jupui buah-buahan lakot iku padha karo nemu barang nemu kan lukotah nemu untuk barang nemu lukotah ha iki sebagai seorang yang sudah ahli mulane digawe siwat mubalaghah wal laqat ya fa'al ya fa'al wong sing ahli jipuk buah-buahan ya jipuk buah-buahan kan nek ora ahli engko buah-buahane rusak wong sing ahli jipuk pelem ya nyunggek pelem ngene iku kan iso ora tiba peleme ya jipuk anggure wite ya ora rusak anak kue dijukon jipuk pelem ya malah mbok pangan dhewe paling ya ora sida mbok jipuk anak tukang jipuk jujur ya dijipuk peleme ra rusak wite ra rusak hasile ono wan nahru lan apa iki apa jenenge wan nahru ya non wanahru lan bengawan maksudnya istilahnya nak kono kaline ya nahru kaline wal jarinu lan gon miline banyu gon miline banyu wal badru lan wiji lan wijine mulai dari tukang sing nandur tukang jipok buah-buahane kaline nggon miline iku dadi siji ya dadi siji gak ana perbedaan tidak dibeda-bedakan ndak beda-beda antarane yaiku sing tukang nandur, tukang garap pekerjane. Anak ngono iku dianggep iso ngetokno sepro 10. Ya. Ora 5% tapi 10%. Wa amma fin naqdi anapun ing dalem emas. Wa urudit tijarati lan ing dalem bondo dagangan. Fayushtarotu mongko iku den syaratake alla yatamayaza ingin ta ora beda apa adukanu apa tokone
wal harisu lan penjagane, wal mizanu lan timbangane, wal wazanu lan wong kang nimbang utawa tukang, wal wazanu lan tukang nimbang, wan naqadu lan tukang niti-niti, tukang ya tukang niti-niti masloko, wal munada lan wong kang undang-undang. Wong undang-undang ku berarti carane sales ya, cara undang-undang moga-moga niki ana barang murah moga ditubasi. Pegawai kan ana sing nak jaman saiki pegawai HP, toko HP nak jalan do nyebar brosur, ana wong lewat digawe brosur. Moga-moga niki iki termasuk undang-undang. Wal hamalu lan tukang gowo barang. Fa idza kana iku dadi siji, dadi senajan iku mau ana beberapa orang ya, beberapa orang melu andil, carane wong melu andil saham. Aku tak melu andil ya, urun duit kanggo ngedekno toko. Misale wong siji gak kuat ngedekno toko, akhirnya terus kerja sama ngedekno toko, anggap bae malah dadi omsete malah gedhe. Ngono iku carane ngitung nak nisabe pancen wis cukup ya, senajan kerja sama karo wong akeh, nak kepengin dijakati, jakate tetap diitung kaya milike wong siji. Kaya milike wong siji. Dengan syarat tokone siji. Ora beda. Penjagane padha. Tukang nimbange ya padha. Terus pegawene ya padha. Fa idza kana mongko nalikane ana likulen kedua saben-saben minhuma saking wong loro, minhuma saking wong loro, wong sing kerjasama wong loro mau kaisun apa kantong, kaisun apa kantong. Jadi isime kana. Faida kana moko nalika ana likulen iku kedue saben-saben minuma saking wong loro. Apa sing ana? Kaisun kantong. Fihi iku ing dalem. Fihi iku ing dalem. Fihi ing dalem. Kais ya. Nukudun apa masloko, nukudun utawi ya, fihi iku dari khobar mukodam, fihi iku yang dalam, fihi iku yang dalam kais kantong, fihi iku yang dalam kantong, nukudun utawi masloko. Masloko ini didokok di fi sundukin yang dalam peti wahidin kang siji. Maksudnya jadi siji sepanggonan nyimpenane ya. Ana loro ya, sampeyan siji-siji duwe dhewe-dhewe ya ora apa-apa. Sing penting kan iku mau milike wong loro tapi dunung-dunungane ya ana panggonane peti siji. Au kana utawa ana, aukana utawa ana likulen iku saben-saben minhuma saking wong loro amti atun apa bondo, amti atu tijarotin apa bondo dagangan, fi mahzinen ing dalem go nyimpen, mahzanin iki isim makan, fi mahzanin ing dalem gon nyimpen,
fi mahzan ing dalem gon nyimpen wahidin kang siji walam yatamayaz lan ora beda apa ahaduma apa salah sijine bondo loro anil akhori saking liyane bisyai'en kelawan siwici-wici mimma saking barang sabakong kawuh disek apa ma naik ngono tas butu mongko tetep bihi kelawan iku maumah apa al-kholatotu apa campuran niku nerangake nerusake bilih yang namanya kerjasama di bidang perdagangan iku tetap iso diitung zakate siji dengan syarat yaiku panggonane dadi siji, panggonan nyimpene dadi siji, pegawene dadi siji. Masalah kok ya ngono carane senajan kerja sama wong akeh tapi ngitunge nisab dadi siji ya, dadi siji. Panggonan nyimpene iku dadi siji akhire ngetokno zakat ya cukup kal wahid kaya wong siji sesuai dengan nisabnya. Zakat tijarah nisabe piro? 2.5%. Mas yang ngono 2.5%. Utawa nak cara dihitung rubuul usyur. Rubuul usyur iku padha karo setiap barang dibagi 10 terus dibagi 4. Gampangno bahasa Arab yaiku rubuul usyur. Rubuul usyur nak cara persentase 2.5%. Gus Bahak marai rubul usyur itu ulama senggawe termasuk gampang no mikir ya. Saben-saben barang dibagi 10 itu mesti metune gampang. Contoh anggap bae duit 10 juta. 10 juta dibagi 10 dadine piro? 1 juta. 1 juta dibagi 4. Metune piro? 250.000. Nah, berarti ngetokno duit 250.000. Nak pancen di duit 10 juta. Ngono, ngitunge rubul usyur. Iku iso mbok kalkulator. Mbok pengno 10 juta mbok pengno 2.5% utawa 2.5%. Metune pira? Ya 250.000. Tapi ra usah nganggo kalkulator, iso nganggo cara dibagi 10 terus dibagi 4. Bahasa Arabe rubuul usyur ya. Pun niku nerangake tentang zakat tijarah, zakat emas, zakat kewan, zakat zakat tumbuh-tumbuhan, zakat woh-wohan. Sakniki pun telas. Sakniki nerangake zakat fitrah. Wa zakatul fitri lan utawi zakat fitrah ay fitri syahri Ramadhana tegese zakat fitrahe bulan Ramadhan iku tajibu jadi khobare zakatu iku tajibu iku wajib apa zakat fitrah ijma'an hale kesepakatane ulama. Ulama ora ana sing berbeda pendapat, namanya ijma ya, kesepakatane ulama. Wala tibara lan ora ana milang-milang iku maujud. Biman kelawan uang syadza kang ngarani syal. Ngarani syal iku apa? Ngarani ora setuju. Ngarani aneh, ngarani tidak ijma. Fidzalika ing dalem mengkono wajib. Fidzalika ing dalem mengkono wajib. Kabeh ulama ngarani sepakat bahwa zakat fitrah hukume wajib.
maknane ngono. Wa wujubuha lan utawi wajibe zakat fitrah iku bi idraki juz'in, iku kelawan nemu sebagian min Ramadhana saking wulan Ramadhan, wa juz'in lan nemu sebagian min Syawal saking wulan Syawal. Sapa sing diwajibno zakat fitrah? Yaiku wong sing iso nemoni menangi bagian saka wulan Ramadan, sebagian saka wulan Syawal. Jadi pun jadi kebiasaan saben wulan Ramadan terus do nggo anggar bodho mesti do ngetokno zakat fitrah. Sebabe menangi Ramadan karo menangi Syawal. Berarti wajib ngono. Saumpamane, iki saumpamane. Delalah pas siji malam takbiran durung nganti takbiran sore kapundhut. Saumpamane iki. Sore kapundhut durung takbiran, mangkane menangi Ramadan. Entek-entekane Ramadan pas tanggal 30 Ramadan, tapi durung nganti ana takbiran, durung nganti maghrib. Ngono iku wonge ora wajib ngetokno zakat fitrah sebab ora menangi Syawal. Tidak menangi yaitu bulan Syawal tanggal 1. Wahina idin lan ing dalem iki idrok. Idrok paham ya? Idrok rujuk ning arep mau lho. Wahina idin lan ing dalem iki nemu sebagian saka wulan Ramadan lan nemu sebagian saking wulan Syawal. Dadi nak hina idin iku dimaknani dawu. Tapi nak gampangno makna wis akhir muni idrok ngono ae. Wahina idin ing dalem iki idrok. Idroke ku loro. Idroke juz'in min Ramadan wa juz'in min Syawal. Nemu loro. Nemu siji tok durung wajib. Namun nak nemu loro wajib. Fayukhraju mongko den jabake. Fayukhraju mongko den jabake aman saking wong mata kang mati sapa wong badal gurubi ing dalem sause surupe srengenge. Sause srengenge. Wakana lan ono, wakana lan ono, wakana lan ono sopo. Wakana lan ono indau ono ngersane mau wang fihi ing dalem, fihi ing dalem iku mau badal huruf hayaton apa urip mustaqirraton kang tetep. Kama kaya keterangan nabah kang wis ngelingake alahi ing atase ma al-Adhra'i sapa Imam Adhra'i. Maksudnya nak iki berarti ya ana wong mati sause gurup de'e tapi mau menangi Ramadan. Ya menangi Ramadan ya tetap wajib. Ya iku tetap bahasane dikatonno wajib, wajib zakat fitrah. Hasil dijabakno ndi? Dijabakno nek iki dunaman. Ya iki lho. Dunaman liyane wong, liyane wong wulida kang dilahirake sapa wong badahu ing dalem sause huruf. Afada paring faedah dalika ing mengkono-mengkono iki keterangan an Romli sapa Imam Romli. Saumpamane ana bayi lahir,
lahire sakwuse surupe Ramadan. Maksudnya bodho. Wis bodho ra? Bodho dhek lagi lahir, berarti tidak menangi sebagian jangka wulan Ramadan. Artinya tidak wajib zakat fitrah. Saumpaman difitrahi, Pak, ya ora apa-apa, boleh. Tapi sedekah tidak namanya zakat fitrah. Iku tak fitrahi ya. Jadi diniati kena mboten ya kena. Ya, jadine sedekah. Mboten wajib, namanya sunat. Dan kesunatan sedekah banjaan, sisan banjaan ae puputan, terus banjaan janganan ya ora apa-apa. Kadang-kadang kan tapi namine berarti tidak menangi sebagian songko wulan Ramadan, dia menangi cuman sebagian songko wulan Syawal. Kewajibane mau zakat fitrah ala kulli muslimin ing atase saben-saben wong Islam. Wajibe alaihi ing atase awake dhewe. Muslimin alaihi. Bahasane ya. Saben-saben wong Islam alaihi ing atase awake dhewe. Alaihi ku nak ditafsiri, dijabarno an-nafsi kulli muslimin. Saking awake saben-saben wong Islam. Zakat fitrah iku kewajibane sapa? Kewajibane saben-saben wong Islam. Awake dhewe. Ya awake wong sing wajib dinafkahi. Mulakno ala kulli muslimin terus ditambahi wa ala man. Lan wajib ing atase wong. Wa ala man lan wajib ing atase wong. An ashkhosin saking awak-awakan, saking piro-piro, saking piro-piro awak-awakan wajabat kang wajib alaihi ing atase sab muslim ay ala muslimin sing wajib apa nafaqatuhum apa nafkae man, apa nafkae man kena, apa nafkae man ai wujubu ainin kepala keluarga wong lanang misale suami di samping wajib mengeluarkan zakat untuk dirinya sendiri juga wajib mengeluarkan zakat fitrah untuk orang-orang yang nafkahe ditanggung. Misal anake, bojone, pembantune, ya. Dulure, misale di anak angkat, anak angkate. Pokoke iku sing bendinane nafkahe ditanggung iku selaku kepala rumah tangga. Nak panjen mampu ya wajib ngetokno zakat fitrah kabeh wujubi ainin kelawan wujuba berarti wujuba ainin kelawan wajib fardu ain kelawan wajib fardu ain bizaujiyatin sebab duwe bojo. Duwe bojo wajib, karena yang kepala rumah tangga yang bertanggung jawab. Ya omane diwalik iku sing duwit gawe malah sing wedok, sing lanang ra di duwit, ya. Sing lanang ra di duwit, ya wis tetep sanggar carane piye sing penting pokoke wajib ngetokno zakat fitrah sing ya, sing setuju sapa sing ngono kewajiban. Duit-duit apa? Au milken utawa miliki. Ya,
milken panjen duwe budak duwe duit au korobaten utawa kerabate pohon mandek iku. Jadi sapa sing ditanggung iku dikatutno wajib dizakati. Faqauluhu mongko utawi lafal mu lafale musonab faqaulu mongko utawi pengendikane musonab ala kulli muslimin lafal ala kulli muslimin muta'alliqun iku berhubungan iku ta'alluq iku apa jenenge ta'alluq ta'alluq bi qaulihi kelawan dawe musonab tajibu apa lafal tajibu mulane nak manani kadang-kadang kan di baleni ngomong contohnya ngaten kan tajibu wajib apa zakat fitrah wajibe zakat fitrah iku ring sapa ala muslimin kan wonten ala kulli muslimin meniku lho jenane ala kulli muslimin ta'alluq ya tergantung ya gumantung ya iku regone lafal tajibu wal muradu lan utawi kang den karepake bi kulli muslimin kelawan lafal kulli muslimin al mukhrijuna iku wong kang ngetokake saben-saben wong Islam ngetokno zakat fitrah. Maksude ngono, mukhrijun wong sing ngetokake zakat. Al-mukhrijun tegese wong kang ngetokake zakat fitrah. Wa qauluhu lan utawi dawe musonab alaihi lafal alaihi wa alaman alaihi nafaqatuhum lan lafal alaman alaihi nafaqatuhum iku bayanun iku jelasake iku nerangake jelasake nerangake lil muhroji maring wong kang den tokake maring wong kang den tokake maring wong kang den tokake maksudnya dan kan iku mau wajib ngetokno zakat fitrah begitu de duwe tanggungan keluarga mulakno akhirnya kan nambahi keluarga yang harus ditanggung namanya mukhraj anhu lil mukhraji anhu wong kang ditako wong kang ditokake zakate jadi ditanggung dogaro cekak aos ngomongku wong sing wajib dinafkahi iku katut diwajibno ngetokno zakat fitrah. Bahasa Arabe bayanun lil mukhroji anhu. Fa'alal awali mongko utawi lafal ala. Fa'ala mongko utawi lafal ala. Al awali kang awal. Wasani lan kang nomer loro bi maknaan iku nganggo maknane an ditah ana lafal ala nduk loro no terus mbok tiliki ya ngeten iki mikir kersane kita bahasane teliti dadi tidak hanya baca kalih mikir ditah ana alane loro no kok ana siji loro mbok deloki zakatul fitri tajibu ala didurung-durung tutup zakatul fitri tajibu bi idraki juz'in min ramadhana wa juz'in min syawal ala kulli muslimin siji siji lah terus ana ataf neh wa ala man alaihi nafaqatuhu loro alane loro fa'ala mongko utawi lafal ala al awali kang pertama wasani lan kang nomer loro bi maknaan iku nganggo maknane an ora ing atase jane sing bener maknane an yaiku sangka
ya sangka. Janjane ya kewajibane ya sing jane kewajiban kanggone saben sangka wong muslim. Sangka ya wong sing wajib nafkahi. Sing jenengane kewajiban zakat fitrah kanggone wong sing muslim lan wong sing ditanggung zakat hidupe idza kanu nalikane ana sapa wong. Idza kanu nalikane ana sapa wong aiman tegese wong wajibat kang wajib alai ing atase wong apa nafaqatuhum apa nafkae wong mau. Khabare kana ya, khabare kana diwaca na nasab tarfa'u kanas mustadasman wa khabar tansibuhu kakana sayyidan umat iku tansibuhu mulakno muslimina gak oleh diwaca muslimuna. Muslimina iku Islam, iku agamane Islam. Wong sing dinafkahi sing wajib ditokno zakat fitrahe iku muslimina, kudu wong Islam. Bi khilafil qoribi kelawan bedani dulur, ya dulur. Kerabat, maksudnya qoribi kerabat. Bi khilafil qoribi kelawan bedani kerabat utawa ngomong dulur. Kerabat al kafiri kang kafir. Alati tajibu kang wajib apa nafaqatu apa nafkahe qorib. Qorib sing kafir. Aku dedulur tapi kafir. Ora usah menjakati fitrah sebab gak wajib. Anak Islam wajib. Sebab qorib iki mau dadi dinafkahi ben dinane. Terus malih wal abdi lan kawula budak al kafiri kang kafir. Maksudnya budak lanang iki. Wal abdi lan budak lanang al kafiri kang kafir. Mula ana jaman sakniki budak nggih pancen mboten wonten melanggar hak asasi manusia. Ya, ana budak, budak iku kan penjualan jaman riyen kan kaya barang dagangan, nggih. Zaman masa-masa kuno Kanjeng Nabi riyen kan gadah namine nggih ana jenenge budak ya iku dituku ora dibayar nalikane bekerja bisa jadi dari peperangan ya jadi peperangan terus entuk tawanan-tawanan perang terus dadi budak ya sak jan iki pun beneran dan carane merdeka ya tidak ada yaitu perbudakan. Kabeh merdeka. Wal amati lan budak wadon al kafiroti kang kafir. Waz zaujati lan buju al kafiroti kang kafir. Tajibu kang wajib nafaqatuhum apa nafaqae duna fitrotihim ora wajib zakat fitroe. Jadi angger ora Islam senajan wajib dinafkahi mulai sangka dulure utawa budake lanang utawa budake wedok nganti tekan bojone ya bojone tapi kafir lho apa ngono bisa jadi ya bisa jadi zaman ya kan zaman Nabi Nuh mawon iku garwane kan wonten sing mboten Islam ya. Garwane nabi niku wonten sing mboten Islam. Jadi contoh berarti nak bojone mboten Islam tidak wajib di zakati fitrah. Saumene ben sedekah mana-mana tak sedekahi ya. Boleh-boleh saja. Wong iki kan nerangno kewajiban tidak lain. Wajibe zakat fitrah iku mau berapa kilo? Ala kulli wahidin iku ngono. Iku dadi khabar muqaddam.
ala kulli wahidin iku ing atase saben-saben wong siji so'un utawi sak sok. Ae sampun isyane. Yen nonton riyen kita terusake benjang sanes rudal insyaallah wallahu alam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.